ora rukun. Sampai tua delok ki meneng sing beli mas. Orek-orek kirun sampai tuwek guyub rukun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi tepuk tangannya yang meriah. Terima kasih para pemirsa yang ada di rumah, yang lagi nonton Sakti TV, juga para penonton yang ada di studio. Luar biasa malam hari ini penuh sekali, bersama-sama menyaksikan acara spesial untuk penyelenggaraan semuanya, Orek-orek Kirun. Penonton yang ada di sini sebelah mana, selamat malam untuk ibu-ibu Guyub Waranggono Kabupaten Madiun, Sekar Pembayun, tepuk tangan. Oke. Kemudian seluruh masyarakat Madiun yang hadir pada malam hari ini, ada yang dari Ngawi, tepuk tangan. Wah, luar biasa, hebat sekali. Oke. Para pemirsa, malam hari ini sajian spesial Orek-orek Kirun akan menampilkan satu cerita dengan judul Tobat. Memang dalam kehidupan sehari-hari kadang-kadang terjadi satu problem yang memerlukan pemikiran ekstra untuk mencari solusi. Untuk itu, jangan pindah channel, tetap di Sakti Madiun dalam acara Orek-orek Kirun sampai tuwek guyub rukun. Silakan. Kapeng lima tiga.
wajib jamuwe pangeran. Sholat jadi cagae agomo, limang waktu kudu tansah dijaga. Nanti istiqomah langsing tumak nina, luwe sampurna yen berjamaah. Sing dirembuk kahanan kene iki lho. Oh. Ya, nek neng ngetone keluk iki aja akeh-akeh. Lah piye ta? Nyapa nek keluke akeh iki ngopo? Nek keluke akeh, nek metune sapa ngisore masalah. Lah metu pluk neng rai iki seger, segeruntumu. Lah piye? Wong genah aku iki kulitku iki nek apa siki rak sensitif. Wah, untumu pucet. Kulit kaya ngono. Yeah. Ngerti tabuhan iki mau. Tabuhan apa? Iki kanca-kanca pengrawit. Kanca pengrawit? Heeh. Saka Packi. Packi kok adem. Seniki lun. Mesake. Nyapa? Artis. Heeh. Episode sing ping 3609 wingi. Oke, menunggu. Pancen iki diborong karo kene kok. Kuwi kabeh artis wis dikenalke. Heeh. Wis. Kuwabeh dikenal deh, sing mesake iki penap penabuh kuwi iki tekane dhisik dhewe engko bare keri dhewe ning ora enek sing ngenalke. Lah iya mula saka kuwi kenalke dikenalke kamera. Eh saiki pikiran ngapa kanca-kanca ha kanca-kanca iki tekane dhisik dhewe mongko sing nganggo latihan. Lah iya ning penonton Sakti TV yang di rumah apa tahu siapa sapa to keseng sing sing bonang ke jenenge sapa to ora ngerti kae sapa sapa to kuwi karo piu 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 sing ngembul ki jenenge sapa to ora ngerti. Mula prayogane ditepungke tepungke siji-siji kawitan saka sing arep dhewe ngarep dhewe ngarep dhewe sing asta gendeng kendang mas. Lah iya sesare sing kendang ki rada gendeng di yeah. tepungge asmanipun cinten mas Agung matur nuwun panjenengan menika asmanipun panjenengan tanglet kalih kula nggih mang tanglet mas nggih panjenengan asmanipun sinten okay. Kula nyuwun pirsa oh jenengan badhe tanglet kalih kula lah nggih jenengan tanglet monggo gendeng pun pinten tahun mas sinten jenengane kuwi gendeng pun pinten tahun kula wau pun makme mas dadi pun warep sanget kula mas mas mang ngomongi mriki pun mboten napa anggota budek mang ngomongi mas pripun anggota budek mriki pun wonten nah kula wau makme kalih budek kowe eca sanget budek gudek oh budek wah kene pengendang tak oh alah lah nggih budek ben pemirsa dadi para tuamu oh menika to sing asmanipun mas Naryo menika oh alhamdulillah oh niki lenggeh ngene wis ngenang Mas Naryo saking pundi? Kula. Nggih. Kula wau saking Jawi mriku Mimi S terus mriki. Saking sumuke Mas hawane, Mas. Nggih, pun. Matur nuwun. Rada gendeng nek ditakoki. Timbang kowe ngomong karo kowe. Iso stres. Nama. Ya aku saiki arep takon karo sing mbonang.
wih kuwerenge ora umum. Sing nang sing bonang sapa-sapa dikerengi tak konono. Anggere nang wong teko teko telat. Rumangsane artis kepengin. Ya iki wonge. Mula ndang ditakoni. Wakil ketuae nek ora ditakoni. Nyuwun sewu lho Mas. Eh, aturan ngastome. Asmanipun sinten? Lah ngono lho sirku iki. Kene iki letak asmanipun sinten? Lah. Warane apik. Piye piye? Nah, pancen patski kuwi kabeh mesti iso nembang, kabeh iso nyanyi. Tak ngono lho. Asmanipun sinten? Asmanipun sinten, Mas? Apik tenan suarane. Api teman tenan piye? Eh, tak takonane. Wis nakoni wong ora cetok. Mas. Api-api anaten. Neng jobok kereng. Saiki ngaku ora jenengmu sapa? Ngaku to nek senakone aku ngaku. Guntur. Iki sebagai koordinator lapangan. Terus apa mau apa kowe? Ya sirku ki ya mbanyolono lho, Mas ora mek nesu eh ngono kuwi. Ora iso. Lho, lha kok sebabe kok ora iso? Dadaglan akeh kok sing nesu aku tokno. Iya. Lha kok cak kirun ra mbok nesoni? Mboten, Mas. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Cek niki, iki nyuwun sewu. Nggih. Keparingan asma sinten? Nggih, kula Bambang Glendem. Bambang sinten? Bambang Glendem. Eh. Ketok hidupe kok jan blas ora bergairah. Mbok sing semangat to, Pak De, Pak De. Nggih, kula Bambang Sigit Paminto. Nggih, saking pundi? Saking Balerejo, Kebon Agung. Pun kagungan garwa. Sampun. Mana-mana-mana? Nah. Wis. Wis. Tibake penggender ki ya budek. Asmanipun sinten? Bambang Sigit Paminto. Dalemipun Kebon Agung. Sampun kagungan garwa. Sampun. Mana-mana-mana? Nah. Wis kena ora krungu. Ora krungu kupinge jebule. Nah, aku lo tengen. Anu ampun dijak guyon, Mas. Kula seneng dagelan. Mas, balik no. Ojo, ojo mbok balik nih. Kok orang mbok balik nih. Cukup tekan semene wae.